Spesial kanggo Mimie Ferdi sing duwe rahasia hati, kanggo Bapak Akim Ibu Waryuna majikan, kanggo pengantin Wong Tawang Sari, Mamae Ferdi Om Dulani spesial yang punya Seneji 03. Pengantin lanang
go sampean wong Edan Tangerang, du wong Edan Tangerang, nok nia sing boral nok nia, nok nia, nok nia, nok nia, du nok nia, nok nia. Biasane wong Edan Tangerang ku sing di sana. Good.